Nggih, heeh. Kula toh, teng Heeh, desa kula niku kan wiyar, heeh. termasuk nggih. Gede. Nggih, Mhm. dalam Kecamatan Padas niku termasuk luas. Heeh. Nah, teng Desa Sukoyo niku terdiri dari 5 blok. 5 blok. Blok Mhm. dusun, nggih toh. Heeh. Terus Nomor setunggal nih blok setunggal niku biasanya diceluk ngrajek, apa? dusun ngrajek. Ngerajek. Nggih. Heeh. Terus blok Blok loro, kalih heeh, niku Brang Wetan. Berang Wetan. Nggih. Blok Blok telu, telu niku Pringgondani. heeh. Blok Blok sekawan niku Blok M. Blok Mbabuk. E Nggih, kula asli saking Mbabuk niku, Pak Oh, Dalang. alah. Asli saking mriku. Enek to desa Bawuk iki? Lho, nggih wonten no. Jenengan menawi tindak ngitan monggo teng Mbabuk. Weh. Kersane pirsa Eh, Mbabuk. desane kuwi. Weh, desa Nggih, Bawuk ki enek. enten Weh, kuwi jenengan nang Google Map nu enek ya? nggih wonten lho, Pak. Mengki lak muncul gambare. Ya engko tak ketike nang Google Map. Desa Nggih. Bawuk mesti gambare ketok nyeremumuh kowe. Wah, nyepelekake dusun Bawuk niku bersih lho, Pak Masa Dalang. bersih? Bersih. Dusunmu kuwi Enggih. sering kerja bakti? Lah nggih no, rutin nek kerja bakti mawon Masa kok. ora enek sukete blas ribun-ribun kok piye ngono? Nggih sukete nggih arang-arang, Pak. Mboten kados riyen. Nek riyen memang apa sing dikerik? Apa suket kok dikerik? Suketmu dhewe paling sing dikerik. Desa Bawuk. Nggih. Kula upami dolan mriku angsal, Wuh, pareng. entuk. Nggih no. Ya sesuk aku tak dolan ning Bawuk. Bawuke jenengan. Desa Nggih. Bawuk. Dusun Heeh. Bawuk, Desa Heeh. Sukowiyono. Ah, aku pengen dolan rono aku. Nggih, monggo. Pengen ngerti desa Bawuk. Mesti ketok wah jan. Mesti ribut-ribut. Wah, mboten no. Makanya jenengan mriko mengke kaget. Dusane kok resik men ta iki? Ngono. Gundul pisan. Mboten. Nggih, napa niki Pak Dalang? Ndok niki ana panyuwunan. Izin napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, kula Pak Ji Bakso Anugrah badhe nyuwun tembang pepeling. Matur suwun Pak Dalang. Nah, menika bonus 100.000 alhamdulillah cunduk laris. Pak Ji Bakso Anugrah monggo sing badhe dahar bakso monggo baksonipun eco. Mie ayam nggih wonten. Nah iya. Lan iki uga ana meneh lewat WA, Nduk. Napa Pak? Nah iki Pak Darmanto Banyu Biru. Assalamualaikum sugeng dalu nggih pulunanku sing kondang sing disekecakne anggone makarya aku nonton saka HP Om Darmanto Jenak Banyu Biru. Kangening ati kula tujuaken kanca tipikor Ustadz Mulyadi Kang Hari Bacet Buharni suwun nggih matur nuwun. Nah, terus neh iki Mele napa? Pak D Muhman. Nah, iki. Syukurlah masyarakat setempat nggih. Mengko dikirimi lagu lho Mas nonton karo Supri neng YouTube. Oke. Monggo sekecane Pak D Muhman. Nah, nggih. Oh nggih, kula wonten anu Pak, titipan. Titipan apa? Saking rencange panjenengan. Sapa kuwi? Paring asma Pak Tulus. Pak Tulus. Nggih. Apa titipane? Titip salam buat dalangnya Mbak Yovika, niku teman saya dulu ngoten. Oh, nggih. Ngendikane. Nggih, leres. Nggih. Nggih, salam kembali ya. Siap. Nanti Jan. disampaikan. Bawa sik, Nduk. Sing mbok senengi apa wis manut. Bawane pepeling apa lagu liyane apa monggo. Aku suwe ora ngrungokne suaramu kaya ngapa. Wis mundhak apa urung? Wah iya. Nggih. Apa bawamu? Dandang gula mawon nggih. Dandang gula oke. Ya. Ini kan sesuai dengan temanya hari ini adalah pernikahan nggih.
Heeh.